Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Komunitas analitis ing Tutul Sistem Guru Markets. Kita miwiti karo informasi umum babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben parameter ing liyane rinci. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso. Sampeyan bisa nimbang saben parameter saka organisasi sing diteliti kanthi teliti. Saiki kita bakal bandingake indikator dasar perusahaan saiki Smith Douglas Homes Corp, ticker SDH. Review iki digawe nggunakake informasi saiki wiwit 12 April 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Smith Douglas Homes Corp kalebu subkategori akomodation, 50 perusahaan jupuk bagian ing asesmen lan iki banget wakil. Kita bakal weruh pancasan digawe ing mburi video. Asil kanggo perusahaan punika, 7,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,9 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing pasar kita kabeh. Kita bakal weruh sing asil rata-rata kanggo kabeh pasar minangka kabeh punika 1,9 terms. Marang skor 7,5 kanggo perusahaan Smith Douglas Homes. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Smith Douglas Homes lan saham subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi promosi Smith Douglas Homes nuduhake owah-owahan minus 34,7%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 10,4%. Iki cetha ora nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Smith Douglas Homes Corp punika $17 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $307 miliar. Smith Douglas Homes Corp duwe bagian 0,055% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $7 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori $83 miliar. Smith Douglas Homes nuduhake 0,088%. Sakwise nggawe perbandingan saham sing dikuasani bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita bakal weruh ing ngisor iki. Nuduhake Smith Douglas Homes Corp ing subkategori ing kasus penilaian kapitalisasi pasar saham yaiku 0,055%. Kapitalisasi neraca iku 0,088%. Iki 60% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik 1 poin. Kewajiban utang organisasi iku $0,06 miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku 8,6% saka ibu kutha. Asil ing utang perusahaan, apik banget 2 terms. Rega saham perusahaan kanggo imbangan laba yaiku 10,5. Rata-rata kanggo subkategori punika 21,9 lan iki 52% luwih murah tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Asesmen saka pratandha rega pasar kanggo media WI ing comparison karo organisasi saka subkategori. Apik banget, 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $16 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa liwat sabanjur 12 sasi samestine $15 mayuta-yuta. Sing 4,9% kurang saka tokoh saiki. Taksiran pratandha media WI digambaraken ing comparison karo perusahaan ing subkategori tolerable 0 terms. Nilai perusahaan kanggo imbangan revenue yaiku 0,2. Rata-rata ing subkategori 2 yaiku 90% luwih murah tinimbang ing subkategori. Pambiji rega pasar perusahaan kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $980 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi wis samestine kanggo $930 mayuta-yuta. Iki 5% kurang saka saiki.
Taksiran indikator revenue mangsa sing diprediksi dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Wates dodolan punika 1,7%, karo rata-rata ing subkategori 9,3%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 7,6%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Pangsa perusahaan ing babagan jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,084%. Sing 53% luwih saka bagian kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nggambarake ora seimbang karo rega pasar perusahaan Smith Douglas Homes Corp tinimbang menyang underestimation. Jumlah ibu kutha pasar saben karyawan perusahaan $365,000. Lan kanggo subkategori iku $556,000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 34,4%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Bati saben pegawe punika $34,600. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $25,400. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 36%. Taksiran laba perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian saka dodolan saben karyawan perusahaan punika $2.111.000. Ing subkategori ana $274.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 670%. Taksiran dodolan saben karyawan individu dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham shorted punika 6,7% dibandingake karo rata-rata subkategori 3,9%. Iki minangka pratandha resiko short remet bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 42% kanggo perusahaan Smith Douglas Homes Corp. Kanggo subkategori, tingkat resi 14 41%. Potensial, securities saka subkategori sing rega ing cara sing padha enggo bareng perusahaan Smith Douglas Homes. Rega saham nyata saka perusahaan iku kira-kira $18.74. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $20.39. Prabdan antarane prakiraan nyata lan ramalan konsensus kira-kira 9%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly digawe mangsa iki dening informasi lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka link ing komentar pinet. Adhedhasar asil pambiji sekuritas Smith Douglas Homes. Sistem evaluasi informasi lan referensi guru markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka tuku-tuku ing $18.75 saben saham. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis relatif dhuwur. Organisasi ditaksir adhedhasar pendekatan penilaian, indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing pukul 21.42. Mandeg mundut disetel ing pukul 16.08. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan dagang tanggal 12 Mei 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker ELME bakal dadi transaksi jual saldo. Video babagan urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, utama utawa wawas. Pesenan liyane tetep ing rega saiki.
Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton nganti pungkasan lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets. Sampeyan kabeh pancen penonton sing paling apik.